Tak delok dhisik ya. Sawahe panen porak ya. Heeh. Engko kurang pirang dina ya. Ya. Sawahe ra kopen dulur. Sawahe ra kopen sukete akeh. Ih, calon panen porak sukete ya Allah. 2 minggu 10 dina ra balik. Sawahe sukete pol. Kebek. Gagal panen kayane dulur. Nek sing kene rada apik ki. Soale resik sing kene iki ra kewatun iki. Walang sangite ya akeh, kudu disemprot iki. Panen dhisik. Aduh. An walang sangit. Jeblok. Ngerti apa ora, Mbok? Aja sedih ya. Sesuk tak semprote sesuk. Pangan walang sangit kabeh kuwi. Asal tak ngakon. Wis ya. Aja sedih ya. Sesuk tak semprote ya.